الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الفقيه رحمه الله تعالى قال حدثنا الفقيه أبو جعفر قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا نصر بن يحيى قال حدثنا أبو مطيع عن ربيع bin Badar an Nabi Muhammad wa kana Abu Muhammad bin Rajulan min ashabi Anas bin Malik an radhiyallahu ta'ala qala matur sapa Anas bin Malik entar qala ucap sapa iblis lirabihi maring pangeran iblis ya Allah ta'ala kala matur sapa iblis lirabihi maring pangerane iblis airabi duh pangeran airabi duh pangeran ja'alta dadekake tuan ibni adama ing menungso buyutan dadekake buyutan ing omah wahai Tuhan, engkau membuatkan manusia rumah-rumah yang kuruna kang podo dikir sopo ibnu Adam yang kuruna kang podo dikir ibnu Adam ka ing Tuhan fiha ing dalem buyutan fama baiti fama monggo iku opo baiti utawi oma ingsun lalu rumahku apa wahai Tuhanku kola dawa Allah ta'ala alhamamu alhamamu gon adus hamam kamar mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala matur meleh sapa iblis faja'alta nuli dadekake tuan dadosake tuan lahum maring ibnu Adam majalisa ing pira-pira majelis fama mongko iku apa majlisi utawi majlis ingsun qala dawuh Allah ta'ala as-suq pasar qala matur mle iblis faja'alta lahum qira'atan fama qira'ati qala faja'alta nulin dadosake tuan lahum maring ibnu Adam qira'atan ing bacaan kiroatan ing bacaan fama mongko iku opo kiroati utai bacaan ingsun kola dawa Allah ta'al asyikru siir kola matur meleh iblis faja'alta nulin dadu sakituan lahum marik ibnu Adam hadisan ing ungkapan ing ucapan fama hadisi fama mongko iku opo hadisi utai ucapan ingsun qala dawa Allah ta'ala al-kadhibu goroh qala matur meleh faja'alta lahum adhanan fama adhani qala faja'alta nulin datu sakituan lahum maring menungso datu saki adhanan ing undang-undang ing pengundang-undang fama mongkoiku opo adhani utai pengundang-undang ingsun qala dawa Allah ta'ala al-mizmaru seruling anton saya ngaturin mana terompet menawani samilah seruling terompet bismillahirrahmanirrahim qala matur meleh iblis faja'alta lahum rusulan fama rusuli faja'alta nulindatu sakituan lahum mar ibnu adam rusulan ing rasul fama mongko iku opo rusuli utawi utusan-utusan ingsun qala dawuh Allah ta'ala al-kahinatu perdukunan kahin al-kahinatu perdukunan qala nulimatur meleh faja'alta lahum kitaban faja'alta nulimatur sapa iblis faja'alta nulin dadosake tuan tuan Allah ta'ala lahum mari ibnu Adam kitaban ing kitab fama mongko iku opo kitab utawi kitab ingsun qala dawuh Allah ta'ala al-wasmu
Al-wasmu. Tidak tahu saya. Masa gue HP tak? HP, HP. Dulu suka tuh. Itu di pause dulu dapat. Padahal al-wasmu. Gambar. Jadi kan memang makruh kan gambar-gambar gambar makhluk sing bernyawa, sing berakal menungso maksudnya. Kan makruh gambar ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Nek sirah to tapi nek sa awak sa batasnya dodo biasa nih. Makanya kan dalam bapak niku kan foto-foto wajah ngoten nih kedah kedah setengah badan. Nek wajah to kadang makruh ya wedi nek malaikat rahmat ora temurun. Makanya ini sakit dengan kamera jenengan dengan foto-foto wajah kan ampun foto wajah mawon fotonya rati di gede ke sitik setengah badan. Bismillahirrahmanirrahim. Salam ala Nabi Muhammad. Lalu apakah tulisanku? Jawab Allah Ta'ala, tulisanmu adalah tato, tulisan, gambar. Qala matur iblis, faja'alta lahum maso'ida, fama maso'idi qala anisa'u. Niki pajak alta nulin data sakit tuan. Siro lupat menem tu. Baris ketujuh dari bawah. Pajak alta nulin data sakit tuan. Lahum petui ibnu Adam. Masuk ida ing buruan buruan. Fama mongko iku apa masuk idi utawi buruan ing sun. Kola dawuh. Kola dawuh Allah Ta'ala anisa uang wadam. Bismillahirrahmanirrahim. Kola matur meleh fajalta lahum ta'aman fama ta'ami, engkau menjadikan manusia makanan, lalu apa makananku? Qala dawallahu ta'ala malam yudkaru alaihi ismi, ma perkara lam yudkar kang ora ditutur kang ora disebut alaihi ing atase ma apa ismi asma ingsun Allah Ta'ala. Makanan iblis adalah sesuatu yang tidak disebut di sana nama Allah Ta'ala. Bete ma'am mocha bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojak tanah wapina ada benar. Nek sempet, kira-kira sempet betul? When kata-kata yang betul bismillah yu sing kulatur kami kata-kata ya dia lena biasanya buru-buru mangan mocha bismillah mocha dungu kata bismillah kilingan yang tengah-tengah kita ngeleh langsung mangan. Urung bismillah ding bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim awalahu wa akhirahu. Atau fi awalihi wa akhirihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala matur malih iblis faja'alta lahum syaraban fama syarabi, engkau menjadikan untuk manusia syaraban minuman, fama mongko iku apa? Syarofi utawi minuman ingsun kola dewa Allah Ta'ala kullu muskirin saben-saben barang sing mendem saben-saben barang sing memabukkan kullu muskirin wa anil Fudail an Iyad radhiyallahu ta'ala anhu anahu saktemene Fudail iku kola dewa Fudail bin Iyad ja'a rojulun faqola ja'a teko sapa rojulun wong. Fakola nuli matur, ausi ini bisain, ausi maringano wasiat awe pitutur siro, ni ing ingsun, ausi awe pitutur awe wasiat siro, ni ing ingsun, bisain, lawan suci wici. Wahai Fudail bin Iyad, berikanlah aku wasiat. Fakola nuli dawuh, lahu maring rojul sopo Fudail Imam Fudail ifat anni khomsan ifat jogo siro utawa ngerekso siro anni saking ingsun khomsan ing limang perkara jakalah lima hal untukku awaluha anna ma'asobaka min syain fakul dhalika biqadha illah awal hal tawikawetani khomsun iku annama sak temene perkara annama sak temene perkara asoba kangenani
kaing siro min syai'in saking suci fakul monggo ngucapo siro dzalika biqadailah dzalika utai mengkono sek iku biqadailah kelawan keputusane Allah Ta'ala. Semua sudah diputuskan oleh Allah Ta'ala. Hatta tatfa al-mulamata, hatta tatfa hatta tatfa an nek mboten wonten an niku mangke maknane iso aweh, iso bayar. Tapi berhubung ono an berarti kayak ngeyelek gitu nih ngeten. Hatta tatfa sehingga nolak mawon. Hatta tatfa sehingga nolak sapa sira. Almulamata ing nyacat-nyacat anil khalqi saking makhluk. Semua sudah atas keputusan Allah sehingga engkau meninggalkan meninggalkan umlamah, meninggalkan cacian anil makhluk kepada makhluk. Wasani lan utai nomor loro ifat lisana kalian jukul kulul khalqi minka ifat joko siro lisanaka ing lisan siro kalian juga supaya selamat sopo kulul khalqi saben makhluk minka saking siro jagalah lisan supaya orang-orang yang lain menjadi selamat. Wa anta lan utawi siro iku tanju selamat sapa siro min adzabilah saking seksone Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Wa salisu lan utawi nomor 3 sotik rabbaka bima wa'adaka minar rizqi sotik nemenano siro nemen-nemen nano siro utawa yakinlah rebaka ing pangeran siro bima kelawan perkoro wa'ada kang janji sinten rebuka ka ing siro minar rizki saking rizki yakinlah atas apa yang telah Allah janjikan kepadamu dari babakan rizki hatta takuna mukminan. Sehingga takuna hatta takuna hingga ana sapa sira iku mukminan wong kang mukmin wong kang percaya warabi lan utai nomor 4 istaid lil mauti hatta la tamuta ghafilan istaid cawis-cawiso siap-siapo lil mauti maring mati hatta la tamuta hingga ora mati sira ghafilan hale wong sing lalai naudzubillah. Wal khamis siapkanlah untuk mati sehingga engkau tidak akan mati dalam keadaan lalai. Wal khamis ulan upaya nomor 5 udkurullaha kasiran haisuma kunta udkurullah nutu dikira siro ilingo siro Allah yang Allah Ta'ala kasiran udkurullah kasiran kelawan akeh udkurullah dzikran kasiran hai sumakunta kelawan sekira ono sapa sira hatta takuna hingga dadi sira iku muh sonan den reksa dijaga min jami'i sayyiati saking sekabehane sayyiat saking sekabehane barang Allah. Wa dzikira lan ditutur an Ibrahim bin Adham saking Ibrahim bin Adham. Anahu saat temene Ibrahim bin Adham iku ro'a ningali weruh sapa Ibrahim bin Adham rajulan ing wong. Yu hadisu hale ngomong-ngomong. Iku halikan. Amun halikan rojulan ing wong yo hadisu kang ucap kang ngomong-ngomong sapa rojul. Ngomong-ngomong bisa in min kalamid dunya, bisa in kelawan perkara min kalamid dunya saking omongane donya.
Fawakofa nuli mandek sapa Ibrahim. Fawakofa nuli mandek sapa Ibrahim alihi ing atase rajul waqala lan dawuh sapa Ibrahim bin Adham. Ahada kalamun tarjufi sawaba. Ahada apa ta utawi iki? Iku kalamun ucapan tarju kang ngarep-ngarep sira. Fihi ing dalem kalam asawaba ing ganjaran. Apakah ini ucapan yang kau harapkan pahala di dalamnya? Fakola nuli matur sapa rajul. La ora boten. Kola dawuh sapa Ibrahim bin Adham. Apa tak manu fihi? Apa tak manu? Apa ngeroso aman siro? Apa ngeroso aman siro? Fihi ing dalam kalam al-iqoba ing sikso. Lalu apakah engkau merasa aman dengan ucapan ini dari siksa? Kola matur sapa rajul. La mboten. Kola dawuh sapa Ibrahim bin Adham. Fama tasna bi kalamin la tarju fihi sawaban wala ta'manu fihi iqoban. Fama mongko ing apa tasna'u agawe sira. Fama mongko ing apa tasna'u agawe sira bi kalamin kelawan omongan la tarju kang ora ngarep-ngarep sira. La tarju kang ora ngarep-ngarep sira fihi ing dalem kalam orang ngarep-ngarep sawaban ing ganjaran. Wala tak manu fihi wala tak manulan ora aman sapa sira fihi ing dalem kalam ikoban ing siksa. Lalu apa yang engkau kerjakan dengan ucapan ini yang tidak engkau harapkan pahalanya dan tidak bisa mengamankanmu dari siksa? Alaika bidzikrillah ta'ala. Alaika wajib ing atase sira bidzikrillah ta'ala kelawan zikir Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ka'bul Ahbar radhiyallahu ta'ala anhu, inna najidu fi kitabillahi al-munazzali ala anbiya'ihi. Inna saat temne kita iku najidu nemu sapa kita fi kitabillah ing dalam kitab Allah Ta'ala al-munazzali kang den turunake ala anbiya'ihi ing atase nabi-nabi Allah Ta'ala alaihi wassalatu wassalam. Nemu annallaha ing sak temene Allah Ta'ala annallaha ing sak temene Allah Ta'ala iku yaqulu dawuh Allah Ta'ala man syaghalahu dzikriyan mas'alati a'taituhu fawqa ma'utis sa'ilin. Man utawi sapa wonge iku syaghala nungkulake hu ing man apa dzikir ingsun an mas'alati saking jaluk ingsun. Barang siapa seseorang yang dirinya disibukkan dengan berzikir kepadaku daripada meminta kepadaku, atau itu mongko paring ingsun, atau itu mongko paring ingsun hu ing man faukoma paring faukoma ing sak dhuwure perkara. Sak dhuwure perkara ukti kang aweh ingsun Ta'ala as-sa'ilina ing pira-pira wong kang njaluk. Barang siapa banyak berzikir kepadaku daripada meminta kepadaku, maka Allah Ta'ala berkata, "Auta itu faqoma uti," maka akan aku berikan kepadanya lebih dari apa yang aku berikan kepada orang-orang yang meminta.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa qala Fudailkin Iyad radhiyallahu ta'ala anhu, innal bayta alladhi yudkaru fihi ismullahi ta'ala yudhi'u li ahli sama kama yudhi'u al-misbah li ahli baitil mudlim. Innal bayta saat temani omah alladhi kam yudkaru ditutur fihi ing dalam bait ismu apa ismullahi asmini Allah ta'ala yudhi'u madangi menyinari li ahli samai iku yudhi'u madangi apa ismullah li ahli samai maring ahli langit kama yudhi'u kaya oleh madangi apa al-misbahu lampu li ahli baitil mudlim kedue ahline omah kang peteng. Wa innal baita alladhi la yudkaru fi ismullahi ta'ala yudlimu ala ahlihi. Wa innal baita lan sak temene omah alladhi kam la yudkaru ora ditutur fihi ing dalem bait ismul apa ismullahi asmin Allah ta'ala iku yudlimu gawe peteng ala ahlihi ing atase ahli nibet. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya fil khabar anna Musa alaihi salam qala ya rabbi kaifa li an a'lama man ahbabta mimman abghadta. Wahai Tuhanku, bagaimanakah aku tahu seseorang yang engkau suka daripada seseorang yang engkau benci? Qala ya Musa, inni idha ahbabtu abdan, wahai Musa, jika aku suka seorang hamba, ja'altu fihi alamataini, aku menjadikan di dalamnya dua tanda. Qala ya Rabbi wa mahuma, wahai Tuhanku, wa mahuma, apa itu? Qala alhamahu ulhimhuman ulhimhu dikri likai adhkurahu fi malakuti samawati wal ard wa'asimahu an maharimi wasakhoti kaila yahilla alaihi adabi wa niqmati. Bismillahirrahmanirrahim. Salam ala Nabi Muhammad. Waruya lan ditutur diriwayatake fil khabari ing dalem suwijine hadis anna Musa saat temene Nabi Musa alaihi salam iku kala matur sinten Nabi Musa ya Rabbi duh pangeran ingsun kaifa hale kepriye iku li kedue ingsun an a'lama utawi yen toh ngerti utawi nyento ngerti sapa ingsun man ing wong ahbabta kang seneng panjenengan kang tresna panjenengan mimman saking wong abghata kang bendu sinten tuan qala dawa Allah ta'ala ya Musa hey Musa ini saat temen ingsun Allah ta'ala iku iza ahbabtu nalikane demen ingsun nalikane tresno ingsun abdan ingkawulo ja'altu mongkondato sake ingsun Allah ta'ala fihi ing dalam abad alamataini ing tondoloro alamataini ing tondoloro kola matur Nabi Musa ya Rabbi do pengarah ingsun wa malan iku apa huma utawi alamataini wa malan iku apa huma utawi alamataini qala dewa Allah ta'ala ulhimuhu paring sinten ingsun ulhimu paring ingsun hu ing abad zikri ing eling ingsun ing zikir ingsun likai adkurahu likaat kurau supaya nutur ingsun
supaya nutur ingsun hu ing abet fi malakuti samawati wal ard ing dalem kerajaan-kerajaan langit wal ardi lan kerajaan bumi wa usimahu lan jogo lan ngerekso ingsun hu ing abet an maharini saking pira-pira keharaman ingsun wasakhoti lan bendu ingsun kaila yahilla alaihi kaila yahilla supaya ora tumibo supaya ora tumibo aslinya supaya tidak halal tapi maksudnya ya supaya tidak jatuh alaihi ing atase abet apa ada bisik so ingsun wani kemati lan bendu ingsun ya Musa hey Musa wa ini tanda yang kedua wa ini lan sak temani ingsun Allah Ta'ala idha wutu abdan ja'altu fihi alamataini jika aku membenci seorang hamba aku jadikan di dalamnya dua tanda qala ya Rabbi wa mahuma apakah dua itu wahai Allah Ta'ala qala dewa Allah Ta'ala unsihi zikri unsi gawe lali ingsun hi ing abet zikri ing zikir ingsun wa ukhalli lan gawe kosong bainahu antarane man wa baina nafsihi lan antarane awak dhewe man likaya ko'u supaya tumibo fi maharimi ing dalam keharaman ingsun bisa khoti sebab bendu ingsun fayahila nuli tumibo alaihi ing atase abet apa ada bisik so ingsun wani kemati lan bendu ingsun alhamdulillah likaya ko'a supaya tumibo fi maharimi ing dalam keharaman ingsun bisa khoti sebab bendu ingsun fayhilla alaihi adabi wa nikmati. Bismillahirrahmanirrahim. Shallu ala Nabi Muhammad. Warwa Abdul Malik an nabihi anna rajulan min ashabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana ratibuhu ala dabbatin. Fa asharat bihi dabbatu. Kitenan bro. Dabbatu. Faqala ar-rajul. Oh, tapi boten dawa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asaron itu kepleset. Utawi kesandung lah. Kesandung mungkin. Bukan kesandung. Nek bahasa Arab itu wonten zalla saya. Zalla itu kepleset. Bismillahirrahmanirrahim. Abul Malik anabihi sangking bapaknya Abul Malik anna rojulan saat temennya ana wong lanang min ashabi nabi sangking pintan-pintan sahabatnya kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam kana ono sapa rojul ono iku apa rodibuhu waki ini berarti rodibuhu apa ya enak ya pendamping nek kayaknya pendamping wakil pendamping rotibuhu pendampingi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi nggih, menawi sing dimaksud menawi ini wedal niku Rasul kalih sahabat niki tindak nite unta menawi nite kendaraan ngoten lah. Lah terus kendaraane kepleset. Nah, terus wong mau terus muring-muring taisa setanu. Ociloko setan kuwi. Rotibuhu wakil mawon lah. Rotibu wakili Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku alat dabatin ing atase tunggangan
ing atase dabatin tunggangan raja kaya entah unta entah keledai ngoleng fa asarot nuli kepleset nuli tiba bihima sebab tiang kali mau berarti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa rajul apa sing kepleset ada batu kewan mau raja kaya mau faqala nuli ngucap sapa ar-rajul wong lanang mau taisa setanu ciloko sapa setanu setan yen ana jenengan paling sampean mlaku kesandung watu yuk sampean tutuke muni elek radan faqala nuli dawu sinten an nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la takul taisa setan he kan ojo muni ngono la takul ojo ngucap sira taisa setan ing kalimat kuwi mau taisa setan fa innahu mongko sak temene setan inda zalika ing dalem mengkonolah kalimat ing dalem mengkonolah kalimat taisa setan iku ya tau dumu dadi gedhe setane malah dadi gedhe hatta yakuna sehingga dadi sapa setan hatta yakuna sehingga dadi sapa setan dadi iku mil al baiti ngebai omah ngebai omah walakin lan tetapi kul ngucap sira bismillah ngucap ing kalimah bismillah bismillahirrahmanirrahim fa innahu mongko sak temene setan iku ya suhuru dadi cilik inda dalika ing dalem mengkonolah bismillahirrahmanirrahim hatta yakuna sehingga dadi sapa setan iku mislat dubab kaya malaysa ladab kat dubab dubab kaya laler dek sapa tiyang gak duwe adab mongko kaya laler lagi mangan dipenyreke laler aman seneng kok dipenyreke laler yo ora seneng apa meneh laler ijo wah ngeri tapi nek mriki jarang laler ijo jarang kita jarang biasanya sing kuah makan sing roti kemprong nonton kota ya terus sing taketan kotoran kota nah itu bila mislu dubab hatta yakuna mislu dubab bismillahirrahmanirrahim warawat Daud bin Qais radhiyallahu ta'ala anhu an-nafi an-jabir anan nabiya saktawani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola dawu kafaratul majlisi penghapus majlis idza arada ahadukum ayyakuma min majlisihi nalikane ngadeg sira kabeh dari tempat majlisnya berkata subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik faikana majlisa dzikrin kana katopi alaihi naiku majlis dzikir maka akan dipastikan ilayah mil kiamah sampai hari kiamah wa ingkana majlisa lawin naiku majlis sing loho majlis sing sia-sia kana kafarotan lima qoblah akan dihapuskan dosa majlis yang sia-sia tadi qala hatasana abul qasim ar-rahman wa alam besok. Bismillahirrahmanirrahim.